Bismillahirrahmanirrahim. Yo kurang tolong hikayat. Sing banter. Menan ora banter sampean malah rak manani. Al hikayatu tapi cerita. Asabiatu kang kaping 7 wal isruna lan 20 iku fi qabulil haqi ing dalem nerimane perkara kang bener wala minas sohiri senajan iku saking bocah cilik wala minas sohiri senajan iku saking bocah cilik waqa'atu miba lil alamati kaduwe wong kang banget alime Man'ushin al-Mahrobi ya rupane Man'ush al-Mahrobi fi darsi ing dalem darase Man'ush fi darsi dalem darase Man'ush apa iskalun kangelan Wakot hadoro lan temen hadir majlisahu ing majlise Man'ush sapa aimatul madhahibi pira-pira pengarepe pira-pira madhab al arbaati kang papat Pak Tarada mongko melawani sapa Man'ush Pak Tarada mongko melawani sapa Man'ush kala Syafi'i ing ngendikane Imam Syafi'i. Kala Syafi'i ing pengendikane Imam Syafi'i. Wa tawi kala Syafi'i. Eko idza dakhala ing dalem nalikane mlebu apa syartun syarat siji ala sarten ing atase syarat liya fala yujibu mongko ora majibake apa syartun al hukma ing hukum illa bitakdimil muakhiri kejaba kelawan dhisikake syarat kang akhir illa bitakdimil muakhiri kejaba kelawan dhisikake syarat kang akhir nahwu iku contone in kalam ta lamun ngucap sapa sira idza dakhalat ing dalem nalikane mlebu sapa zaujah idza dakhalat ing dalem nalikane mlebu sapa zaujah adara ing omah Fa'ante mangko tawi sira iku talikun wadon kang ketalak Fala ya kau mangko ratu mibo apa tolaku talak ing dalam mungguhe wong ing dalam mungguhe wong ila bituhuli kejaba kelawan melbu omah Pakola nuli ngucap Waqala nurung ngucap sapa dalika syekhu mengkono syekh Lam naro ora ningali ingsun lihadzal qauli maring ikilah ucapan dalilan ing dalil fi kalamil arabi ing dalem gunemane wong Arab fi kalamil arabi ing dalem gunemane wong Arab Faqala nuli ngucap
Faqala nuli ngucap lahu kaduwe lahu maring manus sapa hamdanu hamdan wa hale tawi hamdan yauma idzin ing dalem nalikane ngucap iku sahirun bocah cilik ma utawi perkara kala kang ngucap ing ma sapa Syafi'i Imam Syafi'i wa yoma iku al-haqqu kang bener fazajara mongko nyegah hu ing amdan sapa anasu menungso mingguli janibin saking saben-saben arah li sahri karana cilike hamdan Pakola nuli ngendika sapa Asy-Syaikh Da'ahu ninggalo sapa sira hu ing hamdan Fa'inna mongko sak temene kelakuan iku laisara ana iku bainana ing dalam antarane kita wa bainal haqqi lan ing dalam antarane perkara kang bener apa husumatun para padu wa ing kana senajan ana apa al-haq iku min sawirin saking bocah cilik wa min khususiyatina lan iku setengah saking kekhususan kita qabulul haqi utawi nrimo perkara kang bener walau min sahirin senajan iku saking bocah cilik waratis sahiri lan nolake bocah cilik alal kabir ing atase wong tuwa fil haqi ing dalem perkara kang bener bi khilafil umami kelawan bedani pira-pira umat As-sabiqati kang dhisik Idza akhta'a dalam nalikane luput sapa al-kabiru wong tuwa lam yatajasar mongko ora wani sapa ahadun wong siji ala roti ngatasé nolak alai ngatasé al-kabir Fa'asiru mongko dadi apa khatauhu lupute al-kabir Eko syariatan dadi syariat ya amalu kang ngamal biha kelawan syariat
biha kelawan syariat yuk malu kang diamalake apa biha syariat fil kaune dalem mangsa sumal tafat nulin oleh sapa syekhu syekh ila hamdan marang hamdan wa qala lan ngendika sapa syekh qul ngucap sira ma ing dalil indaka kang ing dalem sanding sira faqala nuli ngucap sapa hamdan lahu maring syekh ma ing apa takulu ngucap sapa panjenengan fi qolis syair ing dalem pengucapane wong kang ahli syair fi qolis syair ing dalem ucapane wong kang ahli syair min bahril basit saking bahar basit iya sagisu lamun jaluk tulung sapa kaum bina kelawan kita iyat aru lamun wedi sapa kaum ya jitu mongko nemu sapa kaum minna kelawan kita minna saking kita ma'akida ing pira-pira perjanjian Uzziza kang den wilang-wilang apa anna sak temene ma'akid iku karo mamulya final istighosata mongko sak temene njaluk tulung eko inama yo taju angin mestine den butuhake apa lah istighosah ba'dal khaufi dalam sause wedi la qablahu ora ing dalam sadurunge khauf wa ma ta'i perkara kala kang ngendika hu ing ma sapa Syafi'i Imam Syafi'i judungan dulu ya judungan dulu wa ya ma iku al-haqu kang bener wa yasitu lan ngalap dalil sapa hamdan lahu maring maqalahu syafi'i kalamal arabi ing gunemane wong Arab fatabas mongko mesem sapa syekhu syekh wa farihalan bunga sapa syekh
Wa farihalan bunga sapa seh bidzalika kalawan mengkono-mengkono wa yushitu lahu. Bidzalika kalawan mengkono-mengkono wa yushitu lahu. Wa qala lan ngucap sapa seh. Wa qala lan ngucap sapa seh, "Sodakta, bener sapa sira?" Ya waladi anak ingsun. Ya waladi anak ingsun. Wada'a lan ndongaake sapa seh lahu maring Hamdan. Kala ngendika sapa Syekhu Syekh Hamdana ing Hamdan. Walam akun lan ora ana sapa ingsun iku ahlan ahli lirati maring nyangkal ilaane kejaba sak temene ingsun iku donantu nyono sapa ingsun Anal Imam Syafi'i ing sak temene Imam Syafi'i wa ya Asy-Syafi'i iku alladzi wong haraka kang ngobahake sapa alladzi lisane ing lisan ingsun bil kalami kelawan guneman wa ma utawi suwi-wiji kang agung iku ahsana gawokake baguse perkara kila kang den ucapake apa ma min bahari tawil saking bahar tawil wa kamlan iku pirang-pirang min sagirin utawi bocah cilik lahadot kang ngawasi hu ing sahir apa inayatun nemen-nemene minawai saking Allah fahtajat mongko butuh ilahi maring sahir sapa al akabiru pira-pira wong tuwa Pun bismillahirrahmanirrahim. Hikayat yang ke-27 menerangkan tentang menerima kebenaran meskipun itu datangnya dari anak kecil. Dia meskipun itu cah cilik sing ngomong, lah kok bener, ya sebaiknya kita terima. Di sini ada al-alamah manus al-maghrubi. Kuwi kebingungan goleki dalil talak. Talak iki apa talak? Apa? Talak adalah Talak menceraikan istri. Lah itu talak itu ada dua, ada talak soreh, ada talak kinaya. Soreh iki sing jelas. Jelas iki maksudnya ana wong lanang ngomong karo wong wedok, kowe tak tolak. Lah itu namanya talak sing jelas. Sampeyan tak tolak. Sampeyan tertalak, sampeyan wadon sing tertalak. Itu namanya jelas. Sampeyan tak pegat.
Itu namanya cerai sing jelas. Lah ada cerai sing ora jelas. Cerai sing ora jelas kuwi kata-katane kaya mentalak kaya ora. Contone iki sing biasa. Sing biasa terjadi ning Indonesia. Ayo rungokke. Sing biasa terjadi di Indonesia kuwi bar gegeran sing lanang ngomong ngene. Wis kowe balik wae ning omahe wong tuwamu. Lah kata-kata kowe balik wae ning omahe wong tuwamu. Kowe kata-kata cerai apa bukan? Nah, itu tidak jelas. Kata-kata itu tidak jelas. Maksudnya beli iki apa kon beli sik terus bar kowe balik meneh apa kon beli maksudnya di belekke ning wong tuwane. Kan jenenge wong wedok kan ayo rungokke sik. Pak rampung ora sampean gungeng. Sing jenenge wong wedok itu kan mbek wong tuwane kan. Sampean njaluk ya ning nggon wong tuwane. Engko lek misale kok ora beres, belekke meneh ning wong tuwane. Kan seperti itu kan. Nah nek kata-kata sampean balik wae ning wong tuwamu. Lah iku tergantung sing ngucap. Lek sing lanang ngucape kok ada niat mentalak, maka itu jadi talak. Tapi lek niate ora ana niat mentalak, maka itu tidak jadi talak. Tergantung niate sing lanang. Paham ora iki? Nah, begitu juga kata-kata ini. Idza dakhalat daro fa anti talikun. Lek sampean mlebu omah, maka sampean otomatis tertalak. Lah itu sing wedok bisa tertalak apabila dia masuk ke rumah. Nek dhek ora mlebu omah, berarti ora tertalak. Paham ora? Lah itu lek iki talake talak sing bersyarat. Dia wong wedok kuwi iso ditalak lek mlebu omah. Nek dhek ora mlebu omah, berarti ora ke talak. Talake ngenteni dhek mlebu omah. Lah iku Syekh Manus iku kebingungan goleki dalile. Emang ana dalile dari ucapane wong Arab. Akhirnya ora ana sing ngerti, wong tuwa-tuwa sing ngaji karo Syekh Mansus ora ana sing ngerti. Ujug-ujug ana sing jenenge Hamdan. Hamdan kuwi nalika kowe cek cilik. Cek dadi bocah. Ujug-ujug Pak mlebu. Wis aku ngerti. Tapi berhubung sing ngomong kaya ngono cah cilik, maka orang-orang tidak percaya kan. Wah, kowe cah cilik ngertine apa? Biasane ngono sih. Kowe cah cilik ngertine apa? Sunat kowe urung terus apa meneh? Nguyuh kowe urung kenceng. Ewo. Sunat kowe urung nguyuh urung kenceng Pak melu-melu. Iki urusane wong tuwa, Tapi Syekh Manus tidak begitu. Syekh Manus meskipun Hamdan kuwi cek cilik tetep dipersilahkan. Wis rene ra apa-apa. Cilik po nek misale dhek bener yo diikuti. Nek misale dhek tuwa po lek dhek salah yo aja diikuti. Biasane sing terjadi iki wong tuwa-tuwa lek wis mutusi kan sing nom-nom kan ora wani bantah kan. Meskipun putusane salah. Biasanya yang terjadi kan seperti itu. Lah ngono marake rak maju-maju ngomong nek kaya ngono kuwi. Apa-apa ngenteni sing tuwa. Nek sing tuwa wis muni ngene, meskipun salah ora wani dibantah. Lah itu kan yo kurang pas kan. Nah, Hamdan iki ngerti dalile ning nggon puisi Bahar Basit. Oh, nama-nama puisi ya. Nama-nama puisi wong Arab ki ana Bahar Basit, ana Bahar Tawil. Les pokoknya intine terus akhirnya dalile ketemu. Dalile perkataan Imam Syafi'i ku ketemu. Lanjut pura iki. Pun. Lho kurang sithik sih. Pesel.